Assalamualaikum. Tak menika wonten pamunggutan langgeng lewong semanggala dipunjul. Dadi laku nggodha ati renten siang dalu yen ora kan jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lereng uyai segara katan bisa nguluke atimu suwenggon kunteni lewong lewati kuwan tok jampe dadi ati sawiji nadyan apa tak lakoni Tatapan di toratu mreng sliramu dadi ing sisiku mugi Gusti Ilahi tresnaku bakal kinowo mati wasik yes. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku nggodha ati renten siang dalu lanjut yen ora kan jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lereng uyai segara katan bisa ngluluke atimu suwenggon kunteni lewong lewati kuwan tok jampe dadi ati sawiji nadyan apa tak lakoni Tatapan di toratu mreng sliramu dadi ing sisiku mugi Gusti Ilahi tresnaku